Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ananda Putra saking kelas 12 kalih nomor absen 3. Teng mriki kula badhe maosaken sesorah ingkang judul dadi siswa berprestasi lan budi pekerti luhur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula ngaturaken yang kinurmatan Bapak Ibu Guru, para tamu undangan lan kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Sepisan malih, marilah kita panjataken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmat lan hidayahipun kita sedaya saged makempal wonten ing papan punika kanthi sehat lan bagas waras. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing jaman sakmenika para siswa dipun ajak ora mung pinter ngelmu, nanging ugi kudu duwe budi pekerti ingkang luhur. Prestasi akademik panen penting, nanging akhlak kang sae iku luwih utama. Siswa berprestasi punika dudu mung sing entuk ranking 1, nanging siswa ingkang gelem sinau kanthi temen, tanggung jawab ora males lan ngajeni guru lan tiyang sepuh. Uga siswa ingkang saged ngatur wektu, nulungi kanca lan ngajeni peraturan sekolah. Saged kula tegesaken, prestasi tanpa akhlak punika kados wit tanpa woh, nanging siswa ingkang pinter lan bebuden luhur mesti saged dadi generasi penerus bangsa ingkang ngremenaken. Mula ayo kanca-kanca aja mung pinter nanging uga sopan. Aja mung gelem sinau nanging uga gelem ngewangi. Aja mung nguber nilai nanging uga ngupaya nilai-nilai moral. Mugi kita saged dados siswa-siswi ingkang berprestasi, berakhlak lan saged nggugah kebanggaan tiyang sepuh, sekolah lan bangsa Indonesia. Mekaten ingkang saged kula aturaken, nuwun pangapunten menawi wonten kekirangan. Matur nuwun saged dumateng sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.